Tunggumu lebih ya. Tunggu kan tunggu. Luar biasa sih ini Pak. Menikah. Siapa orang? Awakmu kaya dene kejubrukan Gunung Sari keloberan segara madu ketemu karo wakmu banyu rupane banyak pasepone kulit kuning nemu greng pengawakne jangan ketawa boyo mawa tejo nemu Sudama nilai data temparne dina ndara pasuryati kurang condro luwih parno rasa sakit dodarine Jawa jejer karo kowe ibarate kaya kumurate nyangking kudu Boyo Mama Jaya patongane kaya ngene njajal kowe. Apa? Lho, piye ta jarine Pak Sumang kowe iso tempat ndi to raine? Iki. Rai iki, isor ki ya rai tapi rai lo. Rai lo. Dadi lek rai lo. Loh, ini ya Mas. Ora aku jen wong kok ayune kaya ngene. Masa? Alah. Lah masuk ayu kaya ngene kowe gak iso ngrayu lho. Lah aku kan ya enak to. Piye? Ora nganggo garwanipun Kakang Murad dadi caket marapun Kakang. Oh, mustikane jagat kaya-kaya ning donya ora ana wanita ya kang bates kang kejaba mung sliramu ning jagat ora ana papat ning donya ora ana lima ning bumi ya mung siji. Kados ya kok kanggo sliramu. Iki tenan iki lho iki tenan jare. Iki bisa karo ngene. Aku terus seneng banget. Iki tenan jare. Arep ngene. Kowe iso ngene. Apa iso? Ah, aku yo suwen. Ndak piye? Dek yo kawin ngene. Wah, repot. Langsung wae. Senine. Wong seniman, wong awake dhewe iki harus kebak dengan seni. Kita pasung. Langsungan contohne. Kok iso ta? Lho napa Aku ya pengen dicondro karo Mas. Condro. Jawe ini. nganggo jawil. Jawil. Iya. Larang tepung gelang anggonku ngupadi wanita sing dadi gegantilane Rama Mani ing netra ora ana ya kejaba mung sliramu. Iki tenan jare. Iki tenan. Aduh iki lho. Lah rak gitu. Tak goblok karo. Ah, jeblok. Sabi remet. Tapi ya maksudku ben pas ngono lho. Arek sih. Ya diantara ya. Diaturke. Nggih, diaturke. Ayu. Oh iso. Suwe to Mas. Balik. Ya kira si Pak iso. Ini tangannya. Halus ya. Jangan. Sampai bawa nih. Nyapa rawani? Aku lu ngene iki ning omah duwe papat. Pajak nih. Gua kok papat gitu. Ayo. Wong ayu. Alah biasa. Tresna mungkin Mario Dombo. Muriane oke bujane. Susah jroning atiku. Apa iso kene sikil mundhek? Iso. Apa iso? Iso ngene ngece. Jangan. Tunggumu lho piye? Tunggu kan tunggu. Lah sikil apa pipo iki? Parahon. Tangane kaya wortel. Waduh, sian. Ayo Jang. Apa? Pinggel kaya aku ngangku. Susah jroning bang. Rasane pas brasi malah gede. Porsi ngomongnya. Ani to. Susah jroning batenmu.
panggal